Sone banter ning ndak ngrebeki kuping. Betul. Sone sing penak yo ngene iki. Ngene iki ya. Betul. Oke. Tembang Trisno. Bersama Dek Valda, lengkapnya Valda? Valda Aurelia. Aurelia. Nah kemana ning kono kleru jenenge Aurela sama musik. Tidak apa-apa. Cinderella ya. Terima aku. Oke. Tembang Trisno bersama HRG Budoyo. Garap Seragenan. Yes. Kayak garapan Dik Niken Salindri. Valda, monggo mikir niki penak Dik. Cek, lho penak iki. Panyuwunan saka Pak Supri Glothok bakul arit. Pak Supri Glothok bakul arit itu kan deres kita ya. Sanjaya kita ya. Monggo Mas Pri mriki. Mas Glothok joget mriki. Sawer karo Putri.
Bapak nggih atas